mata nih lo. Cok. Timbang ngisi konten upload video tonton karepmu ora karepmu karep ngarit jelali sang wedang kena kesatan udut taruh safety nih ancap pas. Wis, oye mangkat. Ben raireng. Muntal talok sih. Gede. Dili-dili pun di pasar mundu ane garing mrengi kuwi lha iki sing nyawang sing saking kilen lho iki cah ki ngopo batine kok seneng lha aku ora seneng iki perasaan ganti warna rada sisire udan iki oke nek tak anu ngenteni proyek niku rampung proyek. Ada pun ibu. Aku tanding. Oh tanding. Lo jangan. Tepatnya apa dia? Sumur. Lah sumurnya jangan berdiri tembok pun. Mubal. Mubal. Ada pun kalau anu, pun kalau ke sumur leh, nama sapi suwanten, bukan ukur. Yang kuat.
Anggap kayak Bali Pindo. Mungkin mau anggap lagi kalau juga pisan nih kamu. Gak nulung banget lah sih. Gue nih pundi-pundinya sore.